Sebab nek sholat mboten diilmoni, mboten dirasakne maos Fatihah ora dirasakne, sholat itu mboten namung sebatas ritual absen tok. Absen subuh, absen duhur, absen asar, tapi mboten enten bekase nggawa kasae nang ngene awake dhewe. Mumpun bar sholat misuh ya misuh lah los. Iki ngoten namung. Bar sholat ngapusi neh los. Bar sholat sadaya nesu waya atine ra trimo ngangkat kursi angkat wer los. Lah terus napa gunane sholat? Gur aksen tok niku wae. Gugur hukume tok ning dunya, tapi kemudian mboten gadah ganjaran sing dikelompokne, dikualifikasi betul. Bahasane cacat. Dikelompokne sing akeh, ditabung sing kathah tengarsane Allah Subhanahu. Makanya nek pun ngeten, jenengan aja gumun, wah iya to, Mbah Yai kae kok gampang men ya uripe ya. Kok ndelalah enak ya uripe ya. Mergo pancen derek dawuh Allah Subhanahu wa taala, fa an'amta 'alai. Gus, kula niki sedereng bener ya Gus, sing karu-karuan ya itu mungkin. Itu mungkin bapak tenang mawon iki. Sing penting awake dhewe salat ditandani iki bab siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. Para bapak, para ibu yang Allah hormati. Mungkin wonten tiyang sing pikantuk nikmat niku sami. Tapi cara nyikapine benten, Pak. Pikantuk nikmat sami padha-padha oleh BLT ini. Tapi nek nyikapi ben enek sing wong oleh BLT niku sing gremeng ae. Nggih. Enek wong oleh BLT syukure kok naudzubil. Dan itu perlu nek padha-padha duwe motor bite. Kadang motor bite malah bikin gonceng bojone wong liya. Enek motor bit ajeng pinggir budal malam selah bukan ternyikapi. Ngoten niku para bapak ora. Pun awet riyen ngoten niku dicontohaken. Wonten sami-sami dadi raja niki. Tapi wonten raja sing sare, nggih wonten raja sing boten sare. Para bapak, para nikmat sing diparingaken dhateng kula jenengan sedaya iki makane kedah terus dipun suwunaken dhateng ngrasane Gusti Allah, mugi-mugi dados nikmat sing nggawa enteng kagem ibadah. Ampun ngantos dados nikmat sing malah saya nedone kula jenengan sedaya anggene beribadah kalih Gusti. Pun terus malih Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait. Itu gimana nih Pak? Allahumma do Allah ihdini mugi nuduhake tuan ing ingsun fiman ing dalem wong hadaita kang paring hidayah sapa tuan. Wa afini lan mugi nylametaken tuan ing ingsun fiman ing dalem kaya wong afaita kang nyelametake sapa tuan. Pun wa tawallani lan dimuasaake tuan ing ingsun fiman ing dalem kaya wong tawallaita kang nguasani sapa tuan. Gusti kula jenengan paringi hidayah, yen paringi kesaenan kados tiyang-tiyang ingkang jenengan paringi sae. Gusti kula panjenengan slametaken kados tiyang-tiyang ingkang jenengan slametaken. Gusti kula panjenengan kuasani, kula panjenengan sepenuhnya jenengan kendalikan, jenengan toto kados tiyang-tiyang ugi ingkang panjenengan toto panjenengan kendalikan samudayanipun. Wa barik li fi ma aqait. Gusti napa-napa sing panjenengan paringi teng kula niki jenengan paringi barokah to.
ampun diparingi tok tapi mboten dadekne barokah wa barik li fi ma a'tait wa ini syarama qadai Gusti kula niki panjenengan tebihaken saking awone pesten panjenengan kula niki jangan paringi sing sae-sae mawon ampun diparingi ingkang awon lamun toh kula mungkin gadah pesten ingkang awon mungkin kula dengan sedaya Lauhul Mahfuz diparingi kepastian ingkang awon disuwun yen mugi-mugi digantos kalih ingkang fa innaka taqdi wa la yuqdu alaik fa innaka maka temen sedulur Tuhan iku taqdi ngodoni sapa Tuhan mesti sapa Tuhan wa la yuqdi lan ora mutusi Tuhan sapa alaika ngalahake ing atase Tuhan Gusti mboten enten sing saged ngatur jenengan niku mboten wonten pun to kula niki derek kalih dawuh jenengan napa qadar jenengan wa innahu la yadillu mawalai pun kula panjenengan kuasani kalih perkawis ingkang sae ampun ingkang ina panjenengan Gusti ingkang saged ngendhekne makhluk panjenengan Gusti ingkang saged ngunggulne makhluk Tabarak Rabbana wa ta'ala Gusti mugi-mugi tambah barokah, tambah luhur samudayanipun falakal hamdu ala ma qadait pun nek ngeten boten wonten sing berhak kula puji, kula agung-agungaken, kula lem-lem kecuali panjenengan. Ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik Gusti, kula nyuwun pangapunten. Kula tobat datang ngarsa panjenengan. Para bapak, para ibu, niki wau saking sedaya ngoten kinten sing apal kunut. Saking sedaya sing ngaos niki enten 10%. Boten. Napa-napa nek boten enten. Nek boten enten malah kula bocori. Nah niki wayudzi'u lan nyukupi apa ayatun sa ayat fiha iku ing dalem ayat doaun utawi doa ing qasadahu lamun nyejo sapa musolli ing kunut wa kadal kaya mengkono yudzi'u nyukupi apa doa mahdun kang murni walau ghairu maksurin senajan ora rupa maksur ora rupa doa maksur Pak Bu jenengan boten apal kunut jenengan cukup maos ayat sing kira-kira ayat niku wau mengandung ngelem pangeran kalih wonten dongane cukup jenengan utawa jenengan maca donga sing donga niku enten ngeleme pangeran nggih enten nyuwun tenggene pangeran walaupun niku senes donga sing saking Kanjeng Nabi jenengan mereka dhewe enak lho ora apal kunut jenengan iso gawe donga mereka dhewe lamun toh pancen ora apal kunut mboten apa maos ayat monggo tapi ya aja Yasin ngoten tok ya kebacut jenengan Bon, kula contohne nggih. Nek jenengan boten apal kunut, jenengan saged donga ngeten para bapak para ibu. Niki boten donga sing diturunaken saking Kanjeng Nabi. Niki gawe donga dhewe niki. Doa mahdud murni niki gawe dhewe. Allahumma ya Rahman ya Arhamar Rahim. Allahumma ya Rahman ya Arhamar Rahim. Atau Allahumma irhamna ya Arhamar Gusti kula panjenengan rahmati jenengan sing maha welas nyuwune wonten doae ngeleme nggih Gus gak apa-apa mboten apa-apa jenengan boten hafal doa kunut
Allahumma ya Allah irhamna ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selesai. Beres. Niku saged dados ganti doaku tinimbang jenengan Allahumma diri biman hadait wa afini hadait wa barik li hadait wa ta'izu man hadait. Wah, barbar jenengan. Jenengan balik wa ta'ala syarra ma qadait balik hadait malih. Barbar. Pon Allahumma ya Allah irhamna ya Rahman ya Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, kali niku pun donga, niku pun nelem kali jateng Gusti Allah ditutup kanthi maos salat. Ngoten lho. Mbah, nggih. Mboten usah terus moro-moro butuhe patut-patut ngatur tok amin. Amin. Padahal sholat dhewe ning omah. Diamini apa? Amin. Amin. Mergo dikurangan di salam putune nggih. Bae ora kunut. Kudu ndur ngatur tok amin. Amin. Empun tetep donga. Allahumma irhamna ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina pun sholawat ini selesai. Niku sangat mencukupi lamun toh kemudian jangan boten hafal doaku. Enak lagi? Enak. Mau ngaji itu enak. Wong mungkin jangan kok ngaten lho, apa kok ben salat subuh urutan kowe. Ayo. Dan cewek ku piye? Mbah, mungkin ra sumur swidak. Nek mbok kon ngapalne kunut, iki kok tiwas swidak 5 umure ra barbar gitu. Ngapalne Allah badini iman dan diwakili iman afai niku setahun setengah. Lho menapa makrote diamel. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman wa tawallani fiman. Kok niku malih. Kan maca doa bismillahirrahmanirrahim. Kalau maca ayat surat kan mau surat bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum a'buduna ma bola balik orang barbar. Allah ya Allah. On iku wonten pinten darasa niki wau. Sunah ab'ad walau ghairu ma'surin wa qiyamun lan jumenang lahu krana arae kunut wa sholatun lan maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan atase keluarga kanjeng Nabi ba'dahu ing dalam sause kunut la qablahu ora sadurunge kunut. Pun nggih nek maca kunut niku kalih ngadeg nek sing kiyat boten bareng jenengan maca kunute pas rukuk, boten bareng maca kunute pas lali mah. Urung kunut aku bakal sujud disowane nek sujud. Kalih dikawali kunut boten bareng waqiyamun kalih meneng. Terus kemudian ditutup kalih sholat boten bareng sakrine sholawat riyen terus kunut boten. Kalau tarakam kalau meninggal sapa musolli syai'an yang suci-suci min hadil ab'ad saking ikilah sunah ab'ad walau amdan lan senajan nejo au syakka utawa mamang sapa musolli fitarki ing dalam meninggal syai' sajadah mongko sujud sapa musolli sajidataini lawan rong sujudan nadban lawan sunnah kubaina salami ing dalam sadurunge salam. Pun lamun meninggal sunah ab'ad berarti kemudian hukume lamun utawa nejo utawa mamang niku hukume sunnah sujud sah. Kaman kaya wong saha kang lali sapa man bima kalam perkara yekti kang batalake apa amdu nejo ing man katat wili ruknin kaya dawake rukun kosirin kang cedhek wa qalili kalamin lan kidhi omong wa aklin lan mangan wa takriru ruknin lan bulan-bulani rukun fi'liyin kang bangsa pengucap
au nakola utawa mindah kaulian ing rukun kauli ila ghairi mahallihi maring liyane panggonane kauli. Para bapak para ibu ingkang Allah hormati, niki perlu jenengan gatosaken kaman saha bima yubtilu amduhu. Tenggene sholat niku enten hal-hal nek disengaja niku dadi batal. Nek disengaja niku dadi kaya ndawakne rukun sing pendek. Nggih. Jenengan bar sotani saka rukun iktidal, niku kan kudu mungsane ora oleh suwi. Tapi jenengan gawe sawi dawa malih suwi. Niku nek suwi sing kudune rukun pendek dadi dawa, nek disengaja niku dadekne Tapi nek jenengan mara iktidal utawi saka rukun mergo setengah ngantuk, yut ngoten kudune ndang sujud ora ndang mergo lali, mongko niku pareng digantos kalih sujud utawa wakoli kalamin ngomong sing sekedhik. Misalkan contoh jenengan salat iki, salat Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Teng lawang enek wong salam, assalamualaikum. Jenengan kebacut wa alaikum. Saking apike jenengan. Wong salam jenengan melu jawab tengah-tengah Fatihah wa alaikum. Itu suara biasa. Betul. Itu mungkin kemudian jenengan mergo pun ngomong teng sak jerone napa? Salat jenengan kantos kalih sujud wa aklin lan mangan. Moro-moro enek slilit. Ini slilit. Wah ya Fatihah ceblok. Sing kudune kan diidokne. Ngoten nggih? Ditok. Malah rodok setengah dimamah terus dilok. Iki kita disebut tonjokan mami. Nek boten ngoten wis bumi. Ya wis kok sama kok isih ya. Ya piye. Sing kudune krasa niku ndang paling boten diidok nek. Ngoten. Malah dilebetne. Wah. Niku nek lali kelingane pun kadung teko jero. Duh, gimana tak paham gimana? Benar-benar lebih ganti susah. Tapi jangan sengaja. Apa ini? Lah itu lantorong mana? Terus malah jenengan luak. Waduh, sengaja bisa. Mata itu dikonangan tanggane ketok kalau. Membaik sholat do lantorong. Dengan sengaja, mangan uga isi nutupi, ya jelas batal. Wong niku kudune ditokne malah diulang. Tapi nek lali ngelake mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Wa takmiri rukni fi'liyin. Niki rukun fi'li nggih. Rukun fi'li jenengan bolan baleni, lali sebabnya. Wis Fatihah. Mpun Fatihah. Sampai Fatihah mergo ngrambyang mboten dimaknani nek maca Fatihah mboten an'amta alaihim mboten dimaknani sampai waladhdallin amin rada meneng karepe arep maca surat tapi mana Fatihah lho ya mangke ben urung ketok ya aneh akhirnya waduh nah ini wa taqriri ruknin fi'liyin rukun fi'li jenengan bulan kalian. Kemudian dengan at-tahiyyatu barakatuh shalawatu thayyibatu wassalamu nggih. Bon nggih. Dilarang wong saking ngantuke subuh jenengan innaka hamidum majid ilang keluar. Orang-orang dilihat, kamu tahiyat dong ya. Nek disengaja di bulan baleni berarti niku bakal meso. Tapi
tapi nek kemudian faktor sujud boten apa. Auna qala qauliyan ila ghairi mahalli au syakka fi ma salat. Auna qala qauliyan ila ghairi mahalli. Jenengan mindah bagian takbiratul ihram maca Fatihah jenengan iso manteng. Wayahe maca surat jenengan maca tahiyat. Mergo grandya wayahe tahiyat jenengan maca Fatihah. Ayo nate mboten. Wayahe Fatihah maca niku. Nek disengaja mboten Pak. Tapi nek faktore lali berarti sunnah kemudian ditambahi sujud sah. Pun ausyakka utawa maksudum sholli fima indan sholat shollahu ka sholat sapa musalli imam wah tamalan mengku apa maziyadatun ing tambah. Nah, terus kemudian kados pertanyaan kalau ini sholat Jumat Pagi napa maos Jumat Pagi niku jenengan moro-moro tanpa sadar jenengan rakaate 4 malih 5 malih 5 jenengan ribut niku mengke nek pancen boten disengaja nggih faktore lali berarti nek pun wayah eling nggih sunah nambahi sujud sah sunah lamun toh dimungkin tapi betul apa pomo lamun ternyata bare eling jenengan ora salah langsung salam ae bener masalah tapi kalau langsung malih tetep pangeran remen lamun jenengan wis bar digodha kali setan digawe lali tapi kemudian tasih buruk sujud ngrasani Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kalau Bapak nanti niku kula ngaturaken beberapa hal sing kedah kita mangertosi wajib salat. Makanya sing paling penting niku Fatihah, Pak. Makanya kan Bapak kok dikasih jilid niku zaman cilian bolak-balik sing pentingnya maca Fatihah kali tahiyat mergo pancen pentinge kanggo ngesahne salat. Para bapak, para ibu nek kula hormati, kula badhe nderek okas nggih, sareng-sareng iki. Badhe nderek okas panjenengan sedaya. Mungkin kanca-kanca ngaos iki dereng sepenuhnya sedaya nggih padha mawon kula nderek dados tiyang ingkang sae. Artinya mungkin punya masa lalu yang lebih buruk daripada kita semua. Kula kemutan sangat dawuh Mbah Maimun, kula catet dawuh Mbah Maimun. Wong sing kurang tau ngerti Al-Qur'an malik. Wong sing kurang tau ngerti Al-Qur'an malik berarti dhek urung paham tenan kalih isine Al-Qur'an. Maksudnya Al-Quran malih itu gitu. Ngeten Pak ternyata kula sinau niku kemudian wonten dawuh ngeten. Wonten salah tunggal dawuh Al-Quran ingkang dipun aturaken la tatabaddalu khabisa bit-thayyib. La tatabaddalu khabisa bit-thayyib. Aja awakmu ganti-ganti perkara sing elek kanthi perkara sing apik. Niku Al-Qur'an. La tatabaddalu khabisa bit-thayyib. Aja ganti perkara elek karo perkara apik. Niku Al-Qur'an. Nek wong nggur maca terjemahane tok mesti der salah. Lah Al-Qur'an itu mboten saged dimaknani ngoten. Enten muqaddam muakhir. Perkara sing akhir iku justru lebih dhisikne daripada perkara sing awal. Berarti apa sih pripun? Aja ganti perkara apik kanthi perkara elek. Niku Al-Qur'an. Dawuh Mbah Maimun nek urung ngerti Al-Qur'an malih berarti wong urung paham Al-Qur'an tenan niku ngoten niku. Contoh malih.
Wa may yatabaddalil kufra bil iman faqad dhalla sawa as-sabil. Sinten wonge ganti kekufuran. Wa may yatabaddalil kufra, ganti kufur bil iman kelawan iman faqad dhalla sawa as-sabil. Iku wong sing lakune salah, wong sing dolal, wong sing kesasar. Lho kok iso Al-Qur'an dawuh ngoten? Kok iso wong ganti kufur karo keimanan kok malah sesat lakune? Mboten ngoten. Niku nek maknani wonten Al-Qur'an takdim wa takhir. Sing akhir malah kudu didhisikne daripada sing awal. Carane memahami Al-Qur'an wonten ilmu wonten barang, Pak. Pramila mboten parang Al-Qur'an niku diwaca lan-lanan terjemahane tok. Nek mboten wonten saged memahami alat-alat ilmu-ilmu sing kudu diinstal teng otak kanggo memahami Al-Qur'an. Nek dipahami mboten tok budhe. Niki pripun maksude tujuane? Ngeten para bapak, para ibu. Jenengan monggo dengan masa lalu yang buruk sekalipun, dengan masa lalu yang hancur sekalipun, dengan masa lalu yang hina sekalipun, boten napa-napa. Mungkin niku sing dicontohne kalih Al-Qur'an, Al-Qur'an kuali. Awale jenengan pareng rusak bubrah. Tapi monggo sareng-sareng kita pungkasi, kita akhiri kalih akhir sing husnal khotimah. Kita pungkasi lewat dandani salat sing sae, sing akhire awake dhewe dados sempurnane iman. Dados sempurnane Islam. Al-Qur'an itu mulang ngoten, Pak. Jadi ampun gampang-gampang awake dhewe ngecap wong biyen bubrah sak bubah-bubrahe terus niku bubrah selawase, mboten saged, Pak. Mboten saged. Makanya kula niki selalu nek jenengan titeni nggih mulai bab salat niki. Setiap kula matur bab syariat sekedhik kula sisipaken tasawuf malih. Kula sisipaken masalah tazkiyatun nufus malih dandani ati terus. Sebab syariat tok nek mboten diimbangi kalih tasawuf, klentu niku mesti arahe. Tiyang kok syariat tok mboten nggawa tasawuf, mesti nggih sombong, Pak dados. Pramila cara Al-Qur'an kuwalik ngeten iki wau. Prinsip damel tafsir Al-Qur'an kuwalik niki wau dandani atine awake dhewe lamun tok enek dulur sing tukang main, lamun tok enek dulur sing tukang lamun tok enek dulur sing gelem nyolong. Niku kabeh urung kemungkinan nek selawase dadi wong sing elek. Kemungkinan besar mergo ndelok awake dhewe berproses dadi wong apik terus akhire kebuka kemudian ketut melu awake dhewe dadi wong apik. Jenengan yo aja gampang-gampang nek dituturi karo wong liya terus ora gelem nampa nyapa wong dhek dhewe nglakoni yo ampun ngoten, Pak. Iku wong munafik iku. Wong dhek dhewe ora iso nglakoni kok nuturi wong liya. Para bapak, para ibu, kadang wong liya niku pengin jenengan apik, tapi dhek dhewe urung iso nglakoni. Tapi pengen wong liya niku dadi apik, senajan awake dhewe urung iso nglakoni. Lah nek kabeh wong sing nuturi jenengan omongi ngoten, jenengan pengine dituturi sinten sakniki wong sing apik ning alam dunya. Terus sinten sing saged nuturi awake dhewe? Wong Kanjeng Nabi pun boten wonten. Kabeh duwe kekurangan, kabeh duwe kelemahan. Ampun kemudian kelemahan niku ndadekne awake dhewe, kelemahane wong liya niku ndadekne awake dhewe sing wis iso ngaji niki malah ndadekne ati sing tambah sombong. Awake dhewe sing wis ngaji niki kudune atine saya tata. Lamun toh enten tiyang sing dereng sae awake dhewe ndamel ilmu sing diaturaken Mbah Maimun iki wau, awake dhewe nganti kacamata Al-Qur'an kuwali. Oh mungkin wong iku ya ngono sing dadekne Gusti. Aja dipandang eleke tapi dipandang ati. Bapak, Ibu yang Allah hormati. Sebab tengah
alam dunia ini awake dhewe niki bolak-balik sareng-sareng donga nek tahlilan nggih maca napa nek tahlilan nggih minimal maca kulhu niku lak ping 3. Napa Gus tujuane napa gandengane kalih sing awal jenengan aturaken gandengane erat sangat Pak keranten tenggene kulhu niku nyapa kok kulhu iku ning tahlilan diwaca ping 3 mergo kanggo ngilangi was-wase awake dhewe ngilangi ati sing gembersah ngadepi urip teng alam nggih saestu keranten tenggene kulhu wallahu ahad niku wonten khalik wonten makhluk khalik niku pangeran makhluk niku nggih awake dhewe teng alam dunya niki sing enten namung khalik kalih makhluk. Khalik niku maksudnya pangeran lho, nek jeneng wong lho nggih. Kalih makhluk niku ya menungso, kewan, jin, setan, wit kabeh niku makhluk. Mboten wonten nomor 3 mboten wonten. Lah sakniki donya akhir niki meh enten sing nomor 3. Rupane napa? Menungso sing mulai dadi semi pangeran. Niku sing nomor 3. Napa enten manusia setengah dewa. Dan itu jenenge manungsa wis semi pengen duwe keturutan kudu kekarepan. Niku manungsa wis setengah pengen. Niku setengah pangeran. Butuh apa-apa karepe kudu dadi. Nek napa-napa keinginannya harus selalu tercapai pun niku lah mboten layak. Awake dhewe iki pun khalik makhluk. Nek cara dari bapak kula riyen 3000 mboten makhluk. Khalik makhluk akhlak. Niku Pak. Bapak kula riyen khalik. Apa iki sing gadah nomor bapak kula zaman riyen nggih. Sing gadah nomor almarhum bapak kula, nomor HP. Niku teng bione WhatsApp ini kalih. Teng bione enten kata-kata niku khalik makhluk akhlak. Enten sing terus. Nggih. Khalik makhluk akhlak. Niku Pak, kalian ditoto, syariate, kalian ditoto, tasawufe, ya ibadahnya saya toto, karena sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dari ibadah sih dari saya som pun kata-kata, bukan dari yang banget kalian mawon, monggo, sakit dia buat jawab, dan buat tergini, minggu aja. Mana bener baku. Wonten, monggo. Kalian tapi ibu-ibu sing topo pri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Enggak? Oke. Kalau itu sama krepek Ciambon. Oh, si tolong ini loh. Iya, terus. Tak. Yo, Pak. Kita Iya, dari New Delso. Siap. Tentang kebakaran sholat terus. nggih. Mereka wonten salah satu jamaah sholat. Mereka pas waktu imam mereka sampai sujud akhir. Mereka pas pada salam mereka sebagai imam makmum mereka dari bangun sampai sujud. Mereka beri hukum imam mereka nah salam. Imam nek salam tapi makmum tasih sujud. Dereng lenggah, dereng tahiyat. Langkahnya. Nah, ini termasuk takwili ruknin Pak Witono. Niku ndawakaken sujud sak wonten suwi. Dadi sengaja napa mboten? Sengaja. Hah? Kata saya sengaja. Nek disengaja berarti mboten pareng. Klaten nek antara imam kalih makmum gerakannya, jaraknya imam kalih makmum mboten pareng terlalu dan mengikuti gerakan imam. Nek disengaja takwili ruknin ndawakaken rukun
sampai imam pun arep salam pangga tasik sujud, lalu kemudian batal jamaah, hilang ganjarane jamaah. Pripun kemudian langkahnya nek pun ngoten niku nggih pun lenggah mawon pisan diniati megot saking jamaah, diniati mufaraqah. Diniati mufaraqah pisan nek ngoten bola mboten batal. Imam sujud nggih, makmum derek sujud. Terus imam tangi lenggah maos tahi sing niki karepe disengaja kan rukuk panggalan to. Panjang to, mergo butuhe kathah. Akhirnya jare dipol-polne to. Kersane mboten batal salat niki mufaraqah pisan mawon. Pun kula niat megot saka jamaah pun teko kene nek aku melu imam. Ngoten Mas kasarane. Iki imam wayah tahiyat, salam aku ra melu. Sholat yang panggasa tapi kilangan ganjarane jamaah. Mbon. Tapi nek diterus-terus ning jarak dari awal malah justru batal karo solutifnya karuan nek pancen sengaja mufaraqah pisan. Wis aku ra melu aku kok kene butuhku akeh iki. Aku tak pol-pol nih. Lalu kemudian nek pancen badhe nyuwun cekak salat salam nembe kemudian sujud malih nyuwun pengarsane Allah Subhanahu wa taala. Iku sing sae langkahnya. Sowek nih wae imam arep salam badhe melu kemudian boten mau tahiyat langsung melu salam. Malah salah to yo. Terus contoh misalnya, kalau ini wonten siwean, Pak Muji ini WA bagus, enten imam, boten ngertos imamnya boten sadar, tidak telek, tapi makmum yang beli ngertos. Jadi imam ini tidak telek dari imam ini. Nek jenengan dari makmum temikine Pak mufaraqah mawon, medhot langsung, wah aku sekolah kene aku nak balik imam, pun sholat dhewe jenengan, sholat dhewe mawon. Maksudnya sholat dhewe niku ya wis mboten niat medhot, mboten niat jamaah. Senajan wacane jenengan maca sholawat, jenengan maca Fatihah, jenengan pas-pas nih. Waya imam ruku, melu ruku. Waya imam iktidal, waya nurun, pas-pas nih. Seolah-olah kaya mboten medhot teng tengah orang nyuwara ketok kaya wong nantang ngoten lho Pak. Jadi kita ora yakin tak imami kan karena akhirnya. Nek jenengan nyuwara nek medhot. Nek boten ngerti sebab akhirnya dadi musuh. Mergo ora krasa imam ora trimo. Dan itu mungkin langkah Pak. Jenengan nek pun dhewe pun salam, jenengan ngatur imam sing modele salat boten najis niku wae. Mbah, dengan wau salat sukune enten telake lho Mbah. Boten sah niku salate. Nggih boten maturi. Tapi boten sah nggih mulang imame salat malih. Mulang. Lah aku mlentune pripun sing lintu? Nggih kudu diomongi. Siarne mencorong. Lah lene bro. Luar manggain. Dadak salah gemburan. Lha iki sing dadekne musuh. Wong-wong ngeten iki. Wah, muslimah kok iso ana perkara ya. Bisa gemburan dadak kok salat neh. Iki saiki penting salat gemburan itu Pak. Sing yo mah yo ngono, ora trimo pisan. Wah, kagelan ngetok ora seneng karo aku. Mau ndi musuh ngoten niku. Wah, iki kancane wong ngono iku. Mana nggih, mana nggih. Malih, monggo. Nggih. Mbak iki.
saking jambon ya. Jambannya nanti. Oh belum. Oh gitu. Ya. Kenangan sholat isya ketilangan sadar berarti jenengan dereng isaan belum isaan dari kecapean sudah ketiduran bangun jenengan langsung ke kamar mandi wudu, sholat, dapat 1 rakaat ternyata sudah ada dilanjut apa bukan? Dilanjut apa? Kemudian nek sholat isya itu ya kudu digandeng isya, nek subuh kali subuh ngoten. Siap. Kalau lapor. Bon, kembali. Wonten malih? Mbak. Bon dua tok pertanyaannya. Oke. Pertanyaan yang pertama, menawi jenengan ternyata saya Bu baru gendong, rewel, anaknya ternyata wungu jenengan teng kamar mandi langsung sholat asal sarokaan pun ada subuh pribadi kemudian lanjut gas selesaikan itu langsung pokoknya jenengan selesaikan lamun toh jenengan ke susu kemudian lali kunute bukan masalah selesaikan sholat isya jenengan tas salam betul apa ranten waktu yang cukup pokok jenengan ketika takbiratul ihram Allahu Akbar kok urung krungu adzan nggih jenengan Allah urung krungu adzan tetap lanjut mawon sholat lanjut mawon tapi kok wis enten adzan jenengan lagi waktu yang cukup untuk takbiratul ihram. Masa senajan niku kok menoleh ganjaran iki. Ayo apa? Artinya betul meninggalkan sholat. Semua sak kasih mampu. Terus kemudian untuk qada sholat itu pripun? Apakah harus sesuai pada waktunya sholat atau hal sing paling harus kita segerakan itu adalah qada sholat. Ampun nyepelek qada sholat. Jenengan kok kemudian sebab lali bukan kok nyepelek tidak gawe itu aku sudah lah. Mungkin saking repotnya lali duluan. Ternyata wis mancing jenengan bersolat asar segera mungkin selesai salam ngadeg langsung qada sholat dulu. Niku kok jenengan gani waktune engko bar maghrib kok ternyata sakurunge maghrib jenengan kapundhut dosane ra karuan. Iku pol-polan. Mergo pun menyepelekan ada waktu yang cukup untuk qada. Ternyata mboten dilaksanakan. Ini salah satu hal yang harus paling disegerakan. Wah, ini waktu sih cukup qada. Subuh tangine jam itu beragam jam 8. Nggih. Tani yo qada sik apa? Masa kobra pilih wedang sik ya. Kesuwelak tegesane mlebu piye ya. Nek bae dicamplung subuhan.
Ya temen ya. Ya subuhan mawon. Sengko anu isin aku kalau sholat zuhur kok kapan-kapan badiah zuhur. Lah. Pangeran udah diakali ya. Ini jenenge manusia setengah dewa nih. Mengenai sandiwara ya karo pangeran. Ora patek isin karo pangeran, isine karo menungso. Dan isin, barang isin. Kata saat ini lho Pak, bulan balik nih tantangan lagi, kita ngerti kan ketika tauhid. Dalil wujudnya pangeran itu apa? Wujudnya alam dunia, wujudnya gunung, wujudnya kabeh alam iki, dalil wujudnya Gusti. Bahasa niki dalil wujudnya Gusti Allah itu dirusak, alasnya ditebangi. Ya akhirnya nek banjir, tanda-tandanya wujudnya pangeran dihilang. Mungkin otomatis pangeran sing buatan tri. Kamu ya? Kata-kata mungkin tak ngalim malah susah kalau ya. Oh enggak sih, dari jauh enggak sih. Ini benar pengumuman saking haji selapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Gusti Jenengan Gusti. Yusuf Pak Pur sabar jenengan. Kok nomor ibu nonton jenengan iki bau wonten tanggapan. Kira-kira Jangan ngeten para bapak, bapak ibu jamaah. Kalau berdiamatur mengenai amal jariah, yang kalau berdatang ngos mana, semerap wonten kota amal 2. Niku maksudnya berlipun. Terus niki senas inisiatif dari pengurus, senas ide dari Gusti Pondok, kemudian dari jamaah. Terus alasanipun ibu lupa badhe nglumpukne amal jariah ulun-ulungan. Ya nek dikene ngoten. Akhire kali jamaah didamel malih di ora harusé. Wajibun mengenai amal jariah panjenengan setiap malam Selasa menika berjalan terus, artinya tidak pernah menunggu, bukan pernah mandek, bukan pernah lumpuh. Kados dene kemudian kagem perlengkapan alat sound ingkang wonten ajeng menika sekitar 32 juta. Gitu sih. Nggih. Wajibun kagem perlengkapan syuting dari kemudian konten HP. Menika butuh dana, butuh perlengkapan. Wajibun sing terakhir iki karena jamaahnya nggih budak kata usul-usul udan, kula badhe ide ndamel tirok malih menika sing kiran menika sak idulipun RCK menika badhe didamel tirok ngaten. Alhamdulillah rangkanya sampun dados kaken sing kirang iki namung spandeke. Kanthi badhe 2 spandek kula artone kula ngendikane Mas Wali sampun kelas. Terus intinipun kagem mencukupi terok menika betah dana sekitar 12 juta. Penulisan menika para jamaah malah bilih panjenengan longgar dananipun badhe infak, monggo saged berhubungan kali pengurus utawi saking saged kali hubungan kali Mas Ferry Muhammad selaku bendahara utawi nomor rekening BSI. Nomor rekeningnya insyaallah besok kula sewa grup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata
boten kalau Bapak Ibu dados minangka lakon saking Pak Ketua pilih amal jariah dengan Ibu jika sampun-sampun kita dados peralatan son, shooting, kathah niku. Ada yang terakhir tambahin dados damel yuk niku. Karena melakukan pun diganggu oleh kiai, man berkiranya dia sejalan di mapa ya. Lautan dia tengah kalfalun, oleh kalfalun begini. Kan baik orang, insyaallah, yang berprofil. Ini itu saking kejadian atas itu pulau saya itu matur pulau ngaji selapun kali sedaya buatan ngertos lampai kotak itu buatan ngertos dari awal lo matur pulau itu susah kali kotak dan jane kotak ini dulu kotak amal itu lagi jenengan sekalian itu untuk personal tapi alhamdulillah ya akhirnya manfaat gitu dimuji baro gitu dan bersarang-sarang Abang Haji Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwaffiqu wa yuhibbu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والعافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمنا وارحمنا الصغار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنعنا مما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واخلف على كل غيبة لنا منك بخير. ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا طفلا إلا ربيته وأصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر أمورنا واصلح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاحتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله
إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بي الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه وحل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك
إله
وبارك عليه